Lah si bumbu ini lor ben gurih lor. Bayi lombok. Lombok ya Allah. Boleh ya oke kuwi. Gak. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo lor. Monggo. Lor. Bisa kecakaken. Lur, iki babe arepe nyuci ikan apa iki lur? Ikan dorang apa-apa iki lur? Delok be. Iki, sakmene iki. Mbok coba angkatan be. Wah, mantep iki lur. Mantep Mantep lur. be. Iki karo babe arep dibakar iki engko lur. Ih, cocok iki. Mantep lur. Oke be. Dipanggang apa dibakar ngono lur? Dibakar. Oh, dibakar. Heeh. Oke ya lur ya. Oke be. Heeh ya. Babe tak terus dhisik lur. Oke be. Lor. Bule sekarang mau masak ikan bakar lor. Ikan apa buli? Ikannya ikan dorang, Dok. Iki ngene iki. Oh. Karo ikan apa iki jenenge nila. Oh, ikan nila. Iki kok nganu lor, nggih ngirim babe ning sawah. Oh, ngono. Lah saurung ning sawah babe mah tak kon ngresiki dhisik lor. Oh, Iwak iya buli. iki. Heeh. Bule garek bakar, te babe ning sawah. Kok dikirim karo iwak bakar iki ben marem lor. Wah, tenan Babe. buli. Heeh. Terus karo ngulup kotosan kae lor. Iya buli. Kotosane iki lho lor. Apa buli? Iki. Enek junggul. Daun junggul. Oh, daun junggul karo apa iki? Apa buli? Daun sawi sing pahit lor. Oh, iki iya. sawi pahit, iki daun junggul. Oke buli. Junggul iki jarene iki jenenge daun sintrong lor. Heeh, buli. Lek bulik ngarani junggul. Ini sampean daun apa lor ngene iki lor? Kok bisa komen ya? Bisa komen. Heeh. Bulik arepe nyiapne bumbune bakar lor. Apa ya buli? Enek bawang putih, jahe, tumbar bubuk, kunir bubuk, merica bubuk, lombok lor. Oke Ben buli. enek pedes-pedese gurih nih lor iki engko lor. Ben tambah mantep ya buli. Uyahe sak nganu pisan lor, tak tokne ning kene pisan lor. Heeh buli. Garek ngulek. Oke buli. Ayo ikuti bulik masak terus sampai mari ya lor ya. Iya buli, siap. Nih tak uleke sik. Apa gareme pakai nganu buli? Garam kasar ngono kuwi. Garam kasar iki. Lek misalkan garam halus biasa ya bisa toh. Bisa ya, garam kasar iki gelis lagi ngulek lor. Ben cepet lembut. Ben cepet lembut. Oke buli. Lor bumbune olese ikan bakar dikei micin lor. Oke buli. Oh, ben gurih. Iki penyedap. Dikei banyu titik lor. Oke buli. Ben anu. Ben ambiar bumbune. Ben ku ngolesnya ben gampang Ben, ya. heeh, Ngeresep gampang. juga ning ikane engko. Heeh. Dikei minyak lor. Minyaknya rada akeh iku ya. Oke. Kurang lebih kayak gitu ya. Kayak ini ki. Oke. Lor, sing nguluk wis umup lor banyune lor. Dikek uyah. Bene ijo engko. Karo ben ya gurih barang. Iki junggule dhisik sing dipuluk. Oh ngono, enggak sekalian ae buli. Ya. Soalnya junggule kan empuk. Lor, sekarang Buli mulai bakar ikannya lor. Oke buli. Ini iki wis. Bakar ikannya rodok suwi ya lor ya. Karo ditinggal termenung sik buli. Karo ditinggal bayang nih wae engko piye rasane lho. Iya. Iya. Iya buli. Wis gur ngene iki lho lor ayo ngorong dino mateng ora lor iki lor. Bakare Buli ning luweng lor. Iya ben Sing gampang mari masak mau ya bakar ngono lor. Kan sik enek iku ne, ada arenge. Enek apa nih mawone. Heeh, Ora usah barane. spesial nggih bakaran ngono kae gak usah lur. Ala buli. Ala buli wis wong desa bakar iwak sak keneke ngene iki lur. Iya buli. Sing penting kok mateng enak lur. Lah si bumbune ngene lur ben gurih lur. Oke buli. Bah. Wis mateng ikane bakar. Oke beli. Sip.
Oh, winter bulik bakar kemeripik lor. Jan. Lah, Buli. Iya lah. Wis teko. Teko iki lho, Buli arep ngirim babe karo dulur-dulure kabeh iki lho, Le. Oh, siap wis. Oh, Lah siap, wis mateng kabeh Wis ya. mateng kabeh iki mah kawanan lah lek ngirim. Heeh. Ya wis ayo. Ya wis kae sedo megawe kabeh kae lho. Di, di. Kae lho kae. Oh iya. Babe barang yo ning kono kae. Gimana teko lur? Ya, gek laren ya. Ayo. Dek. Iya, Buli. Madang. Oh ya Allah, iki lomboke. Heeh, ya iki. Ya, iki lemu-lemu ya. Heeh. Heeh, iki. Iki wis mulai abang-abang lomboke. Iya, Be. Jawane gambior, Lur. Gambiar iku apa, Be? Siram-siram. Oh, nyiram. Gini, Lur, kerjaane babe, Lur. Pak Mas, gambiar. Gambiar iki, gambiar ayo. Nggih. Ada gambiar kabeh. Iki lho, Lur. Iki engko 4 hari lagi kok panen iki, Lur. Wih, mantap ya, Be. Heeh. 4 hari lagi cair iki, Lur. Cabe keriting iki jenenge, Lur. Iki sik 1 2 sing anu, 1 2 ngene iki, Lur, sing merah iki, Lur. Heeh, Be. Heeh. Ini Bu, ngene dulur-dulure babe kae. Iki ndok lek panen, Nduk. Gimana? Nang dino kas lek panen ki mulai ana sing abang-abang iki. Lah iku. Iki delokan. Delokan. Anu Nduk, dulur-dulure babe kae, Nduk. Heeh. Sukses sampean iki. Iya. Mantap ya. Wah, ini lo ngalang-alangi godongnya gitu loh. Lah nggih. Nanti 4 hari lagi ya, Pak. Panennya 4 hari lagi. 4 hari lagi panen nih babe iki. Mantep. Delale Mas regone larang, Be. Cocok. Ayo gak marang nang ngindangi lombok sing uwah kae lho, Be. Lombok sing kono ayo delok yo. Ayo. Kae sing lombok pedes kae, Lur. Iki lombok gede iki. Iki lombok keriting. Heeh, lombok keriting, lombok gede. Ndi to, Be? Lombok, Be. Iki sebelah iki, Ngono ku lho. belah kanan iki lho, belah kanan. Lah iki lomboke. Delokan tapi urang abang sik putih-putih iki. Iki campur-campur, Lur. Beh, delokan. Kaya kembang iki lho. Iki lho, Lur. Alah. Iki. Ketok ta? Heeh, lah iya iki. Engko iki mau boleh ngirim to, Lur. Bar ngene tak kon ngopeki lombok iki disambel langsung nang kene, Lur. Wes seger iki, Lur. Iki disambelne langsung engko. Heeh. Iya, ben seger. Tak opek ya. Pedes apa ora? Ayo, Lur, kabeh gak sarapan sik. Ayo. Oh 5. Gak sak wit. Kudune ganjil. Sampai terugi. Oh mana? Ya Allah lor, kalau Pak Ses malah ngerti nyambel lho Pak Lor. Kok Pak Lor, Pak Ses. Bayi kelompok. Lombok ya Allah. Boleh ya oke kuwi. Gak Bayo lah dibayong kakek lu malah piye engko? bangkrut. Ya ora bangkrut maksudnya kelong ngono lho. Oh ya wes, golek saeneke cukup ya Be ya duan. Oh ya wis. Wes saene Nambahi, pedes. nambahi, ben rada Wes wis kosong. kepedesene ndower-ndower engko saeneke wisan. Ya wis kono ndang nyambel Iki sik. lho delokno ya. Sarapane tak totone sik ya. Engko dulur-dulur dijarono kabeh Ya ya. wis tak kono nyambel kono. Babe nak terus lek gambiar iki. Endang. Kayak madang. Kayak madang. Bulik saya karepe nyambel lur. Oh, nyambel, oke. Nyambel nduk, heeh. Nyambele kayak dulur-dulur sing do megahi kae. Heeh. Tak sambelin entah iki ngene. Dilek sik ya. Enak apa enak terasi ini, Buli? Enak terasi nih, sambel terasi anu iki. Entah. Entah, sale tak bakar iki lur. Oke, Buli. Heeh. Jan. Ngadem ning sawah, Buli ya. Heeh. Oh, enak iki, enak jambu-jambune wit jambu. Heeh. Ki Lur, kirimane Buli wis teko saiki babe karo Dulur-dulur. dulure babe waktune madang saiki Lur. Ayo, mangga. Mangga. Mbok dhewe. Eh. Tandang gawe teko jagung lah iya tandang gawe yo madang to. Ayo. Mangga, Pak. Mangga. Mriki. Iki. Bebas diwareki kabeh.
Monggo. Sementing akeh selani ya. Sing penting arek akeh. Arek akeh. Diwareki. Iki kulup junggul, Pak Ses. Unggul. Oh, ndang jikok dhewe wis. Kulite. Boleh kurang jukone aja. Ayo wis aja sungkan. Iki ya hasil petani lagi. Panen bulan, oleh panen yo. Mantap. Nah, sambele. Monggo. Ayo. Mangga sambel lak panen ya Lur. Heeh, jukok lombok. Be ditekoni Pak Ses. Iya, Pak Ses. Lombok lek panen mau. Mutek mau. Iya kono mau lho Pak Sis. Langsung dadi wis pokoke tenan. Babe iki serba los pokoke Pak Sis. Iki lho Lur. Heeh. Iki ikan bakar Lur. Oh, miwake. Sambel terasi beh mantep Lur. Ini kemangi. Wes Ses dhewe. rame-rame Lur. Alan desa. Alan desa iki Lur ngene iki. Ya ngene iki Lur ning sawah Lur. Bismillahirrahmanirrahim. Sing penting warak. Nah, Kudunya. Tamtem weh kok bantang. Yo, iki. Nah, wes. Ayo. Ayo, Bu. Nggih. Mira. Mantep Lur. Oh, enak wis. Enak tenan be, masakane be. Bismillahirrahmanirrahim. Sambele jan mantep. Lor, ayo maem Lor ki les dulur-dulur kabeh ki Lor. Maem bareng. Bakar madang bareng Lor. Oke. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo Lor, ayo Monggo. Lor. Bisa kecakaken. Mantep Lor. Mulupe dan mantep iki. Mantep Bu Om ya. Enak tenan be. Babe rak nek tekoni kelaparan tenan Babe. Nang sarwete sen mundak nyamleng pokoke. Lur, tambah. Imbuh. Enak. Kok ero tunggu liwat ra ditekoni. Enggak usah. Kok jak jaluk. Arek mancing mulu mancing. Jam mancing mamerkan lu. Sik asik dhewe. Do imbuh. Ayo ndang, iwake dientakne iwake. Lur, piye enake mangane sawah? Enake gonggur. Alhamdulillah Lur. Lek madang ning sawah bareng-bareng wis rampung. Babe karo dulur-dulur kabeh iki ya padha ae tetep ndongane dulurku kabeh nang endi wae berada. Tetep diparingi seger waras, sehat, panjang umur Lur. Amin. Gangsar, lancar, berkah rezekine Lur. Amin. Oke Lur, wassalam. Matur nuwun.